Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masih jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisane. Ngingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Wika wis karepmu wis. Iya. Ya. Gedene lho. Ra. Karena cilik ya. Jos. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ra. Ora ta, ora sida. Ra. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Rak piye? Tok anggap wong lanang apa aku? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku seperti- wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendhoy ra pati. aku iki ngimpi Kok kae jarine kondangan dadi ora pati apik. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mek. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mek. Krungu Ha iki ditaleni e. Copot do. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Sing dadi cemplung. Apa e? Ayu, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Aku direne malah dites-tes to. Aku ora bae. Ah mending kowe iki rene wae. Aku malah dites-tes padake apa? Padake apa yo? Padake didepison. Padake apa yo? Oh iya. Kene ndelik kene nang. Ani e. Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho. Hah? Eh, Duwe apa? duwe mic. Endi? Lah kowe Iki dutekku. Tak maca ya, Yu. maca sak karepmu ning aku wegah. Kuwi lah iya.
Engsuk meneh iki nek njaluk lakon, ya nek kira-kira aku dadak mikir iki mbok ya ditambahi sithik-sithik. Kowe iki senengane tembunge ngono kuwi. Ora kono aku ki ming selalu nampa panane ya ming gojeke ngono kuwi. Ya. Para bapak-bapak panitia ngaturke panuwun. Ya. Nadyan entuk nalika semana rawuh ning sudungku ning ora ketemu awake dhewe. Ya. Nyuwun pangapurana Kandeng. Ya nuwun sewu. Ora kok perkara aku ki terus gaya terus ora gelem nemoni mboten. Ning nuwun sewu. Nek upama iso ngrasake aku ngono iki mesti oke lho nek sing nyawang aku melu kesel. Iya. Nyawang aku melu kesel ora kok piye-piye. Ya ming tak jaga awakku. Ya. Nek turu ya kudu tutuk tenan. Aja nganti tangi digugah ki mumet ndase. Iya. Men nganti melek mataku dhewe. Matane sapa? Matamu kuwi. Mataku. Heeh. Men nganti melek dhewe men pulih otot bebayuku. Oh iya. Mongko kadang kala aku nek melek ya setengah 4 lagi melek, setengah 5 lagi melek. Kadang kala turu 2 jam wis melek. Iya ya, Mak. Iya. Angel kok tangguhi no. Iya. Pokoke aku memuji iki adicara iki nek ora kleru merti dusun. Dusun Turi. Ya. Muga-muga apa sing digayuh dening para bapak-bapak pepundhenku sing lenggah ning Turi kene bisa kasembadan sing dijangka, bisa kaleksanan. Nampa barokah ing Wang Mahanasa ingkang tumpuk matimbun-timbun ing bab apa wae ya nok. Ya. Yuwana slamet niskala, tentrem, ayem lan gemah ripah loh jinawi. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Wis ya wiwit maca apa jenenge iki? Layang. Ya. Dadine sidane ora ana Mbak Elisa. Ya aja ngapura lagi ujian seminar dadi ora ana wis ora usah kuwatir sinden-sindenku iki gayeng-gayeng kabeh kono. Iya. Tenang wae. Heeh. Saya nek arep sindenku arep gayeng luwih ngedan kuwi suguhane aja akeh-akeh. Oh. Aja banyu milih wong kacang tok apa canguk wis engko rak do bijik-bijik kae nembang. Iya. Selamat malam Bu Cangik, titip salam untuk kru warga Laras, semoga selalu diberikan kesehatan, amin. Dan mengucapkan selamat atas diberikannya silver button kepada tim channel Dalang Seno, semoga lancar streamingnya tambah lancar. Oh iya, salam budaya dari Mbak Vilanika. Oh iya, matur sembah nuwun. Channel Dalang Seno untuk apa penghargaan silver button no. Oh, saka YouTube ya. Ya mbok menawa satu-satunya apa ya streaming budaya sing entuk anu apa jenenge iki silver button kuwi no. Ya, aja kuwatir sesuk PBKS Live mesti bakal nusul. Ya, ngono ya Mak. Iya. Dan iki luar biasa. Ya. Mergo saka YouTube wis dipantau seni tradisi yang penontonnya melebihi dari 10.000 kuwi ming seni anu channel awake dhewe. Ya, mbuh saka apa aku dhewe ya ora ngerti lan kegawa saka apa dene penonton akeh kaya ngono kuwi aku ya ora ngerti ya iki atas kerja kerase kanca-kanca warga larasan awake dhewe uga ibu-ibu waranggana. Ya, nganti wayang ditresnani, nganti akeh para nom-noman sing padha tresna karo wayang. Ya, ngono ya Mak. Iya. Mula gagrak sing kaya ngene iki wajib dipertahanke no. Kowe karo aku kudu mempertahankan piye carane supaya tansah berinovasi, tansah berkembang supaya wayang iki tetep tresna ditresnani dening para warga masyarakat luwih-luwih bocah nom mergo iki pancen tujuane awake dhewe. Ya, ngono ya Mak. Sembah nuwun. Ya, maringi apa Mbak Vilanika? Mbuh iki gelas apa no? Mbuh ketok dibuntel buka. Kira-kira diparengke ora? Mboten napa-napa wong iki diparengke kok ya. Walah sepatu no. Iya. Sepatu nek sak rombongan. Ayo genti-genten. Oh. Ora kok. Oh, nggih iki jarik apa hem aku ora ngerti. Ning iki nggih jumbo. Oh, kaos. Heeh ya Mak. Iya, nggih mbah. Meng 4 no. Iya. Ya wis digilir wae. Heeh. Sesuk awan tak nggone jemuah dienggo sing ngempul. Heeh. Mengko setu dienggo sing ngenong ngono wae ya Nak. Ya men adil merko nek dienggo aku tok ndak dikira aku iki mbanci-mbanci lan ora kepenak rasane atiku ya. Iya.
Oh, Mak. Matur sembah nuwun Mbak Filanika. Ya. Dari angkringan Pak Leo di pasar kuliner Ngangkruk. Wow, kretek nyuwun lagun tembang Trisno. Ya. Diplastiki. Ya, Ki Sajaya ning duwite no. Ya. Ming mbok menawa dienggo Bu Prastiwi. Tenan ora ngandel ora nyo. Wah, ayo nyuwun liwung sing nyekar Bu Prastiwi. Oh iya. Lagu liwung Ibu Prastiwi Mides Pak Tono Taman Kuliner Anggruk Sari. Nyo keke Prastiwi nyo. Tak tilikane. Nyo bae nyo. Ming selawe kok nyo. Nek 100 mesti tok ingkemi. Kok ngerti? Ya, iki sapa warung mie ayam. Ha iki mau bengi wis do njaluk neh. Ya, ning iki lagune beda. Sambel kemangi eling-eling Banyumasan. Oh iya, matur sembah nuwun. Waalaikumsalam. Ya. Ya diaturake no. Ya. Saiki kaose tak gek kene ngundak malah lali. Ya. Ngono ya, Mak. Oh, ana 3 kok nok. Oh, iki anduk. Oh iya. Iki apa? Anduk kagem Waranggana nya. Dadi nggo anu genti genten. Tapi ya ming siji kaya. Iya. Tumpuk kene wae. Matur sembah nuwun tanpa upama. Iya. Ya ditembake alon-alon no. Ya. Karo mlaku alon-alon pokoke ya wis pokoke nyuwun pangestune ya. Kabeh bisa lancar nganti tekan biar ya lancak. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Ya wajib ya ngono, Mak. Ngaturke apa sih? Tetembangan iki sing mau bengi urung sowan ning kene sapa? Waduh ya nggih matur sembah nuwun. Ayo, Mbak, sapa Agnes? Ya. Jumeneng, mangga. Ngaturke tetembangan. Ya. Mbak Agnes iki mau bengi ora tindak ning ngene Pak Suwardi. Ora mula. Iki yo iki lho wis dikabari sak channel wis ana 15.000 sing channel sijine mbuh pira. Ya. Urung iso dinganu iso lho. Nek upama digiarake bengi iki role Bagong ngono wae. Wong delok iki saya, soalé Bagongku ki mbuh kono. Iya. Nanti ana sing gawe kaos gambar Bagongku wae. Pikirku mbok raiku wae. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yen nembang apa? Ya. Nggih, kula minangkani pamundutan lelagon saking HP. Apa? Saking HP. Oh iya, heeh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesideman, Pak. Oh iya, Sesideman. Ingkang nyuwun. Ketoke mau bengi durung metu Sesideman ki. Iya. Pun ditransfer soalé. Walah iki aku le marai ra seneng nang kene iki. Saiki mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Iya. Langsung, Pak. Wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya, wis rekeningmu ki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane. Sindenmu kok cendik-cendik to, Mak. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Oh. Nggih, mengkeret. Iya, ya ora apa-apa. Lah wit kelas 2 SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Ning isih ajar nyinden tenan. Ya, sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mula ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus. Ora iso dawa. Ha iya. Anderek sang peki. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak?
Sikil. Oh. Priya bagus. Bagus kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe Bendara bendera Treska yung yun yung yon selendang. Ngopo, Mak? Aku iki nek ndelok mbok kowe iki mbok gek izin sah. Aku ki nek ndelok kowe le timpuh gek wetengmu blending ngono kuwi. Wagu rasane. Ndelok-ndelok kancane iki sing blending ora kono, aku kok kono. niku kalih lho Pak. Hah? Sak sido. Loro piye? Loro piye maksude tak genahke aku. Apane sing loro? Isor dhuwur. Edian ora kowe. Ha iki sinden ku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek omong waton ting clekop sak penake dhewe. Iya, nek mau disangga terus kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Wedi nek nglundung. Gak izin, Nak. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir. so nek lahir tilik iya sing biyen tilik ora sukses seprene ra sida mbak tak tilik orisa mbok menawa iya kok mbok menawa piye lah aku biyen tilik neti kae pas bayake nangis tak tunggone iki malah ayo meneng ayo mik guys ta ora gelem tak keke Pak Seno lho aku tratap ngono nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-keke to iki aku tak tunggone ning ngarep lawang oh nggih ya sapa iki Mak Mbak Ratri oh ya nyuwun tembang gubuk asmara duet Keswan dan Mbak Tatin oh ya panuwun saking warung soto Ana Kaloran Sidomulyo ya ana ditira Mak ora ana enak ya ora kok matamu kok ya weruh amune ora ana ditamuni ana ya Swara kurang bremana ning wasis ngungro angungro marang bendara angungro marang bendara dia sulistya pijer incangake alis ya terus tresno
terus tresno sesidemen. Ya. Luwih becik patenono timbang bisa selestia tak rewang bisa mudhono marang kula warga gerwolan praputra Ya, nena. liwat kincanging alismu kuwasa wes lingsir yoswaku aku isih mampu ngateni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kakuwung henrimpo jiwa ragaku keurang kehormatan mampu rukuh ngarepi Nena. urip ana kutha gedhe luwe tak tukake Ya. Ya. luwih becik patenono timbang pisahan selesio rewangi samudono marang kula warga gerwolan praputra liwat kincanging alismu
Sari. Iya, wah edan akeh banget sing moto. Iya. Termasuk bojone Wahyu barang moto. Argo ngopo? Ya mbok ora ngerti. Iya, tetak kandhake tetek. Iya, Mbak. Agnes ngaturake sesideman pamundutan ki mau wis diaturake no. Iya. Ayo saiki diaturake uga engko ndak wektune selak ngoyak. Heeh. Pamundutan saking warung soto Ana soto. Kaloran Sidomulya. Ya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara duet dalang Cermo Pemilu. Kok Cermo Pemilu? Le tampa mayang 5 tahun pisan. Cermo Pemilu. Ya. Karo Mbak. Oh nggih, apa meneh iki wah werna-werna iki. Ya, wah iki mlekutho kanca-kanca iki ya. Ora apa-apa Mak. Nggih, buat Mbak Orisa. Oh nggih, lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Kabupaten Bantul, Ketua Yogyakarta Fiat Club. Oh, nyanyinya sambil duduk enggak apa-apa. Oh iya. Mergo meteng iki mau Mak. Kualat karo manuk. Ah iya. Ketua Yogyakarta Fiat Club. Wah, kowe yo duwe Fiat to nang omah. Urung tak lebokke grup. Oh iya. Sok lebokke klub, Mak. Iya. Jos Fiat kuno, setir kiwa. Oh. Setir kiwa tulono toilete. Iya, iya. Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya, ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Monggo, monggo, Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genji. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Ketoke Merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masin jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ngingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin po? Ora. Mani ye. Wah, gedene semune dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Kana cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jadi.
Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo iki sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak Rak piye? tok anggap wong lanang apa aku. Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku sedih. wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Lah. Cocok. Iya iki di 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah Ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tahu. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya, Cuk. Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Utawa Ah. matur nuwun Kanjenge. Nyai Ki Tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong nek kowe iki. Mampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Lebono kene. Yo jangan. Leboke ngendi ngene Tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Iki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tahu ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar. Ketoke kowe modele njalukane. Ora, yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir ten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki kan tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang limpayu kae ngarep omahke kok plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo ngono. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane iki gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu jenenge iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Heeh. Subroto. Wow.
Subrata iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento kok wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Lo. Lo. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Wis kok ngendi e? Kok kledang-kledang nggawa manggul janganan iki kok ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Wah rudo paripeksa. Ya ora Rudo paripeksa kok rudo paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku kuwi ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati apik. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mic. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mic. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nek sing dadi cemplung. Apa e? Ayo, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas swara penonton ras sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. oh sing roli ranang kaya kethek ya. Angger swara kok. Jiwa kangga wero citek Kok dibuka-buka lho. ayo Modus.
tuk tuk. Mbok elingo to gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Lem. berasa sudah Wah. digendok, kurang kendu. Gelem ya? oh gah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih napa, Pak? Nggih. Wah, apik lor desa kae apik tenan. Ketok isih dadi gento amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae ayo Minggir ora gelem ora eling apa? umpama mundut to warti rene yo hei Aku direne malah dites-tes kok. Aku ora wae. mending kowe iki rene wae Aku malah dites-tes padake apa? padake apa yo Padake didepison. padake apa yo Oh iya. kene ndelik kene nang ani Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho. hah Eh, duwe apa duwe mic. endi Lah kowe iki dutekku tak maca ya yuk maca sak karepmu ning aku wegah. atar Mbak alon-alon ngapa lho? ki selak wengi tamtut tak turuti Aku tiba lho. Hai, hai, hai. ibarat wong numpak prau Manda iki tulungne aku ndong ae lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Pernah Mo aku penonton kok. penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra Galak. sama-sama. Uyaka kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono mengge-mengge ya Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. lumampah Bareng dineke ratakne ya muni. Nah ya apa? Lah piye? Kowe biasane tak nei apa? Hei, Meso nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. mengge-mengge Pak Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. lumampah tanpa walah
Kaya Pak Warsudi lho apa-apa. Ning